lentuk kowe gelem rat dadi aku nek kowe gelem dadi aku tamponan kembang iki. Alhamdulillah ditampa. Ala kembang elek murah neh. Aku seneng cewek, cewek ra seneng iku. Wei, wis kebak. Gak cewek. Wah, mah turu, weh. Ayo jonggu yo, Bos. Ulang-ulang. Oh, ngono ceritamu. Ngene. Kowe ngerti lagune SD Musik sing judule Wis Ikhlas lho. Ngerti, Mas? Nah, kuwi cocok banget kanggo kowe. Kowe kudu ngiklaske wong sing ora. Ya, mantep ya. Mantep. Ayo sik, ulang-ulang. Wah, suun banget ya, Mas. Iki bakal tak kenang tenan kondomu. Aku saiki wis ra lemah masalah cinta. Aku iki ngomong semangat kok. Raine kaya ngono. Mukamu lho kaya wong sedih. Tenang kok, Mas. Raiku ngene iki nyet aku semangat kok. Nek semangat raiku ngene iki. Wewe. Ngomongi wis semangat kok. Mukane kaya gitu ditekok-tekok ngono iki wah. Jam ra masuk tenan. Aku nek semangat ngene iki Mas Raiku. Wewe. Ngomongnya semangat kok. Mukane ditekuk lesu kaya ngono kuwi. Ya gak masuk, Men. Tenang, Mas. Raiku ngene iki. Wewe. Ngomongmu iki pengen semangat, pengen kuat. Wewe. Iki ngomongnya pengen semangat. Tapi mukamu kaya ngono ditekuk-tekuk ngono wah. Lah Mas. Tenang kok Mas. Nek aku semangat ki raiku kaya ngene. Wis kowe rasa aduh. Yeah. Ayo. Siap Mas. Tenanan. Siap Mas. Sik semangat. Siap Mas. Ganggu cah. Ya apa lagi nasihati wong lagi. Nah, gitu deh. Aku ngguyu gak sih. Weh, kok ngene-ngene ya? Oh, iki apa? Anu lho, enak bocah galo tak kei. Siru tak kalah ya. Aku menak. Lah cepet-cepet di meh menak kene ta? Yakin? Serius? Walah, ya wis ya. Ya cikur, becikur, kamu gebetanku, Cek. Bentuk, kowe sik mak, bentuk kowe gelem dadi aku ra, nek kowe gelem dadi aku tamponan kembang iki. Alhamdulillah ditampa. Alah, apa kembang elek aku ya ra seneng kowe. Kowe sik, bentuk kowe gelem dadi aku ra. Kowe seneng aku.